Njaluk ajar cara sindenan. Sesep ngelmune. Niki kula hafal ku sampean kula ya hafal karo sampean. Mbaya saniki sithik edhing. Rasa nganggo nesu. Kayu jati kula tegore sampean ngiklaske. Nek ana walate piye? Lho, nek ana walange digusah. Nek ana walate. Lho, kepiye ta iki? Niku malah justru ayo do digoleki. Niku nek direnteng sak renteng 70.000. Budek. Hah? Budek. Budek kuwi ya? Sing dingendikake Koko Prabu nek ana walate. Wah, krunguku walange. Wong kok kupinge mulane ora sasok kokean nganggo. Kuwi apa kuwi ngono kabele barang kuwi. Niki no, iya, dicopot. Wah, ya karang ket mau tanggoni headset. Gareng lewe matur kesuwen tak tinggal ngrungokke Nela Karisma. Jelek aku ndelok wong ngomong-ngomongan iki males ya aku. Ngoten. Dadi sampean kudu ikhlas, rasa werna-werna. Kelabuane bapak jaman semono, nggih mboten sampean kelingan mboten? Kelingan mboten? Nonton adon-adon jago nganti Petruk gendong sampean gendong Ndara Narayana. Meng kepengin cedhak karo gelanggang kawat janget cinencang supaya iso nonton adon-adon rod. Anu sinten niku Surati Mantra karo Bratasena. Aku sampean saniki orang ngelingi labuhane bapak. Aku wis kandha karo kowe. Nek ning walate piye? Bapak wis saguh nyaga walate. Sampean ora usah dadak kuwatir. Pun saiki nganten mawon, bangane kula ya kokean le mikir males. Ento ora. Kula tegur, kula boyong teng Karang Kadempel. Aku wis omong kae mau yen ora bakal tak wenehake. Kuwi pusaka, kuwi wujude wit nanging pusaka. Kuwi tinggalaning sesembahanku mbiyen. Mula sapa wae ora entuk nyaket karo Jatiwangi. Oh ya wis. Ya nek ora entuk ya wis. Nggih pun mboten apa-apa ning kula tak mulih. Mulya, karepku pancen kowe kudu mulih. Ah oke. Ning titenono niki perkara niki tak kandhake Semar. Tak kandhake Semar yakin. Mar. Opo? Ku rasa ditirokke ora. Ya men karangku dadarani ngapusi e. Semar terus mbegogok teng ngarep omahne. Piye, Bagong? Kowe tak kongkon iso ora, Dole? Ngene, Pak, aku matur karo sampean. Kayu Jatiwangi dikukui karo Prabu Baladewa. Ora dikeparengake tok gawa ning Karang Kadempel, malah Prabu Baladewa ora eling kabecikanmu. Ngono, Pak. Prabu Baladewa. Kokrasana. Lah kok dadi aku njaluk kayu jati wae kok ora diwenehake. Kaya ngopo? Tak sawange wujude Kokrasana. Terus mriki genteong. Terus ngadeg teng mriki niki sampean lenggah teng mriku. Karepmu piye? Aku ora basa karo kowe ora apa-apa. Tuwa Semar mbangane Baladewa. Lah kok dadi aku mbiyen ki melu nandur mergo aku sing duduk lemahe Sinuwun Rama sing nandur kayu jati kuwi. Mula aku duwe wenang tumraping kayu jati kuwi. Lah kok dadi tak jaluk ora entuk. Baladewa ora pendonang-pendonong. Aku omong tenan karo kowe. Wah, setan iki Bagong kok dadi unek-unekke aku. Karang tak nggo aling-aling areng unek-unekke sampean. Titenono, aku ngamuk nang Mandura. Ayo, sapa sing arepane karo Semar? Kula tak takon. Arepane kok wong kaya ngono nek muni nesu, sapa sing arepane karo Semar? Ngoten. Nika wakile para kawula nika Semar niku eleke kaya ngapa niku masyarakate akeh, genge pirang-pirang. Ngoten. Nika dipilih dadi dukuh Karang Kadempel ki blas ora mbayar sapa-sapa, ora maneh politik. Ngoten. Ming mergo Semar niku apik teng masyarakat. Cedhak karo masyarakat. Mula do dipilih dadi dukuh. Ngoten. Ora kaya dukuh Mandura kene. Pengen dadi dukuhe
sak wong nyeket. Mula tanda tangan ya 250 ayo silaka. Ngendi Bagong? Mandura niki. Iki didikane niku napa? Didikanku dengkulmu mlocot kuwi. Lah kok dadi nek aku didikanmu sakarepku dhewe piye? Pun ngoten mawon paringke mboten ora bakal tawenake. Nek mboten maringke tenan asli kula ora tumbak cucuan. Ah omongke bapak. Kula tak ndelok Kyai Mandura semene sik wani karo bapak sapa? Arep nuwun sewu, adi sampeyan iku titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Ning mak kula takoni, kowe sampean wani karo bapak? Sajeking urip aku ora bakal wani karo Semar. Lho, rungokne. Ndara Sencaki wantun karo Semar? Ora, Bagong ora bakal wani. Rungokne, niki bendina gelut. Lho, niki niku wonten wong ngelokke Kresna dijotosi. Senenge gelut ora umum, ning karo Semar wani apa? Ora. Mangkrungu mboten. Pragota wani karo Semar. Oh, modar apa? Wah, Semar wong ampuh ora bakal wani. Rungokke. Kowe wani karo Semar yem? Mboten. Oh, niku sing tau disenengi Semar ora wani karo Semar. Kok dadi sampe ajeng wani karo Semar ki nalare piye? Mbok aku ora urusan. Oh, kandhake tenan yakin kok ora gawe-gawe. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat pangestu Ngara Padhik Indra Jaladewaku. Ora kanthi kanyono-nyono persasat kaya dene kejugurukan Wukir Sari, kelepaning samudra madu. Penggali ingsun bareng nyumurupi rawuh kadangku ing Ndarawati. Kresna sawise satata nggonmu ngadhep ana ing ngarsaning pun Kakang. Rawuh ning Projeng Mandura, kadangipun Kakang Yai Prabu Ndarawati padha raja sapraptanira. Yai Prabu Kresna. Nuning nggih, Koko Prabu. Tansah pinawinganing kawidadan liring sambi kula sawanipun ingkang raying Ndarawati. Mboten manggalang setunggal menapa. Sawanipun ingkang raying Ndarawati wonten negaring Mandura, titik lenggan sak mangke. Namung kemareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Waladala. Ya. Ndak tampa gawe gedhe ning penggalipun Kakang. Ora liwat prayogakna nggone ngadhep ngarsanipun Kakang Kresna. Kawula nuning nggih Koko Prabu. Sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang raying Ndarawati wonten negaring Mandura dinten sak mangke menika Koko Prabu ing Mandura kadangipun Kakang Yai Prabu. Iya. Apa dene sira Dimas Haryostyaki Raharja nggonmu nderekake tindake kadangmu tuwa ya ku Yai Prabu Ndarawati. Tansah pinayunganing kawidadan nering sambi kula sawanipun ingkang raying garpa ruji Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumengkawing pangabekti kula kunjuk kadangipun Kakang Setyaki ndak tampa. Sira ngabekti karepun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Lho pundi jimat paripih dayanana ing kasantosan. Lan ora liwat prayogakna nggone ngadhep ngarsanipun Kakang Wresniwira. Sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Patih Praguta prayogakna nggone ngadhep ngarsaning sun Patih Praguta. Nggih. Diweji sesembahan kula sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantara. Namung lan dendere lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjung ngersa paduka sinuwun Prabu sesembahan kula lho. Ingkang abdi pagrutu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung. Yo Praguta ndak tampa ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi jimat dayanana ing kasantosan paring maestu paduka mawahana kabagyaning gesang kula lho. Lan tatanan para wadyabala para kang padha gantung sebo aja nganti ning padha saur manuk panjenenganing senadya mbabarake wigatining pasewakan Patih Praguta. Lho non
menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi engga jimat sinuwun semban kula ing Mandura. Patih Pragotohya. Kresna, kula wonten pangandika ing ngadhawuh Kaka Prabu. Janur gunung kadingaren. Sira Yayi Ndarawati rawuh ana ing Projeng Mandura, mongko adat lumpiya ingkang wis kelakon. Pendak-pendak pun Kakang mesti sowan ana ing Projeng Ndarawati. Arang-arang Yai Kresna kersa rawuh ana ing Praja Mandura nanging ora kaya sak gedhagan iki. Lah kok dadi sengkan-sengkan datan pepoyan. Prabaning sira Yayi Prabu Ndarawati ana negara Mandura. Kaka Prabu dene sowan kula mboten cecala ingkang saderengipun satemah damel kaget raos sing menggali paduka Kanjeng Kaka Prabu ing Mandura. Kresna ora dadi ngopo ingkang salajengipun malih-malih menapa netepi dhateng jejeripun ing rayi minangka dados kadang taruna ing mesinipun pendak kala mangsa ingkang sampun kula tetepaken menawi wonten kalodhangan wekdal tartemtu kula badhe sowan wonten negari Mandura kados ingkang sampun kelampah titik kelenggan sak mangke menika. Lah yongo-yongo niku sing tak karepake ora kok pendak-pendak Baladewa prapta ana negara ing Ndarawati, pendak-pendak Baladewa ado-ado sowan ana Praja Ndarawati. Sira Yayi kudu ngerti, lamun tanceping pun Kakang lawan Si Adi kuwi najan wis padha-padha mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Pun Kakang minangka dadi nalindra ning negara Mandura, Si Adi minangka dadi nalindra ing Projeng Ndarawati, nanging aja bedak-bedake. Aja nganti ana rasa beda antaraning Ndarawati lan Mandura. Loro ning atunggal Ndarawati lan Mandura ku ora bakal bisa dipisahake. Kasinggihan mekaten. Mula tak jaluk aja pun Kakang ingkang tansah sowan ing Projeng Ndarawati. Nanging tak suwun Si Adi kala mangsa yen ana wektu ingkang mirunggan sarta ora ana kewajiban kanalindran ingkang kudu mbok rampungake. Si Adi tak suwun supaya rawuh ing Projeng Mandura yen perlu garwa putra kantinen supaya aja nganti ana renggang antaraning kulawarga Ndarawati lan Mandura. Kawula non ngestaken dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi engga jimat. Ya, Kresna pancen bener kaya mengkono. Sabanjure piye? Iwale-wale menapa Kaka Prabu? Estunipun anggen kula sowan ngersa paduka Kanjeng Kaka Prabu menika mboten sanes kejawi namung badhe atur lelampahan ingkang sampun kelampah. Ingkang nembe kemawon kula lampahi. Monggo menika wonten magepokan tuwin gandeng cenengipun kaliyan negari Mandura. Mila sampun ngantos sak mangke paduka Kanjeng Kaka Prabu duna dungkap anggenipun badhe nampi dhateng aturipun ingkang rayi ing Ndarawati. Wonten sukalilaning penggalih kepareng kula radi mingset anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Kanjeng Kaka Prabu mangsa borong Purbawasesa tak pasrahke marang sira Yayi Prabu Kadang kula ing Ndarawati. Yayi Prabu Kresna. Prabu, Kaka Prabu semban kula. Yayi Prabu Ndarawati piye? Estunipun gumun raos sing manahipun ingkang rayi ing Ndarawati. Sasampunipun kula mlapteng wonten tapel wates negari Mandura. Kawontenanipun Praja Mandura mbok menawi sampun gangsal warsa ing kepengker pungkasanipun ingkang rayi sowan dhateng negari Mandura ewa dene nuwun sewu saderengipun kula mbabaraken menapa wigatosipun sowanipun ing rayipun Ndarawati langkung miyin kinarya ngraketaken antawisipun pangraos paduka Kanjeng Kaka Prabu tuwin raosipun ing rayi Ndarawati. Boten kitang sekedhik wonten sekalilaning penggalih paduka Kanjeng Kaka Prabu badhe nampi dhateng atur kula. Ya, sakarmu hormat apa? Apa Si Adi bakal matur babagan negara ing Mandura tak tampa kanthi lega-legawaning ati? Apa Si Adi bakal matur babagan kanalindraning pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning ati? Sebab aku ngrumangsani nadyan aku kuwi tinemu kadang werda. Aku luwih tuwa tinimbang Yayi Prabu Kresna ning bab olah tata kaprajan pun Kakang aku kalah ya ditanding karo Yayi Prabu Kresna. Mula wektu dina iki akeh-akeh kang dadi pangandikaning Yayi Prabu Ndarawati bakal tak tampa kinarya pamecut nggonku bakal minangka dadi nalindra ingkang nyekel kendho kencenging pernatan negara Mandura. Kaka Prabu kasinggihan mekaten. Mesinipun kula lan paduka Kanjeng Kaka Prabu menika sami-sami putranipun sawarga Prabu Basudewa. Ing mesinipun jagat menika sampun sami mangertos
bilih paduka Kanjeng Koko Prabu menika putra Kanjeng Rama Basudewa, kula inggih putra Kanjeng Rama Basudewa. Mongko nyata sami-sami mukti ngawibawa Nyakrawati paduka mukti wonten negari Mandura. Nerasaken dhateng kalendranipun Kanjeng Rama Prabu ewadene kula kedah pisah mapan wonten negari Ndarawati. Yo. Sabanjure. Namung emanipun sampun ngantos cinacating para nayaka tuwin para kawula sampun ngantos cinacating jagat sami-sami turasing Manuta Prabu Basudewa. Monggo paduka Kanjeng Koko Prabu menika langkung sepuh emanipun kathah ingkang sami ngraosi kemajenganipun praja langkung majeng Ndarawati tinimbang Mandura. Ya sakarmu Harmbala kepiye wae nyatane pancen kahanan kaya ngene. Kula sampun matur gangsal warsa ing ngepengker pungkasan kula sowan dhateng Projeng Mandura. Ewadene sepriki lah kok dereng wonten ewa-ewanipun. Negari Mandura tasih kados mekaten kawontenanipun Koko Prabu. Mula ta mula Yayi. Kowe kerep rawuh mrene. Supaya iso mulang muruk lawan pun ngakang nggone ngasta bawat perintah negara Mandura iki aja nganti duna dungkap. Koko Prabu nggih. Menawi paduka lahir batos badhe ngangsu karawu dhateng ing rayi menawi sampun ngantos mangke sinebat wonten tetembungan kebo nusu godel ora apa-apa wis ora apa-apa sing pesinipun kakang kuwi ngrumasani luwih bodho tinimbang Yai Kresna mula babakan ngelmu aku wulangen aku ora bakal isin tumraping Baladewa wong golek ngelmu kuwi ora kok ditaker babakan umur sarta ora diitung babakan pira yuswane kuwi ora nanging waton isih isa kumrembyah hastane jangkake suku sarta isih isa ngulir budi tegese wong mau diwenangake nggayuh ngelmu supaya entuk undhaking kawruh mekaten Koko Prabu. Ya lah saiki aku tak takon karo Kresna kok nganti negara Ndarawati bisa becik kahanane kaya mengkono kae negarane bisa maju mongko wewangunan katon warata wit saka kutha Goro Tengah tekan Karang Pradesan kabeh ora padha rumangsa dimban cindemban siladan dening Kyai Prabu Ndarawati iki janjane apa aku tak takon karo kowe mongko sak temene Nalendra kuwi ora tumindak dhewe eneng patihe pati iki sing nglakokke pernataning Nalendra apa merga Udawa le pinter pranata sagung para kawula. Lah saiki banjur aku duwe Patih Pragata kuwi arep patih ning rada petuk. Apa ya mergo Pragata ora iso ngalta para kawula. Sanes menika Koko Prabu. Nanging nuwun sewu, wewatoning Nalendra menika wonten. Wewatoning ratu kuwi ana wonten Koko Prabu. Apa wae? Cacahipun wonten 9. Lho. Lah kok akeh men inggih. Cacahipun wonten 9 ingkang sepisan wajibing ratu. Wajibing ratu kuwi tegese sampun ngantos kendhat anggenipun Hanata, Haniti, Hamariksa sarta Hamisesa. Menika wajibing Nalendra. Wajibing ratu Hanata, Haniti, Hamariksa lan Misesa. Inggih. Angka kalih pengageming ratu menika ugi wonten. Pengageming ratu tegese sampun ngantos nilar watak sama beda dana denda. Nadyan derajat adipati, bupati lan sak piturutipun kedah nglenggahi tembung sama beda dana denda. Lah iya tegese apa? Sama beda dana denda menika mboten bau dhateng kapinipun. Tegese nadyan menika tiyang liyan kebrayan mongko labuh tumraping negara kudu ginanjar sak murwate. Ning nadyan menika kulit daging mongko luput tumraping negara kudu dipatrapi denda ingkang sak bobot. Sampun ngantos wonten tetembungan tu. Sabanjure pambeganing ratu sipating ratu menika kedah saged hamong hamengku hamot tuwin hamangkat. Oh iya inggih dumugi pambeganing ratu sabanjure lelabuhanipun Nalendra menika anetepana berbudi bawa leksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman sabanjure kekasih ing ratu menika kedah tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Ratu kedah adil tuwin netepi bebener tuwin gadahi kekiatan utawi kasantosan
tuwin nggadahi kawibawan. Cobi menawi Nalendra mboten nggadahi kawibawan, menika mangke badhe dipun kilani dhateng para kawulanipun Koko Prabu. Yo. Wondene sagedipun wibawa menika sampun ngantos gumujeng, sampun ngantos geguyon menawi wonten bab ingkang wigatos. Oh yo. Yai bakal tak istokake. Ing angka 6 patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana, wiwaha, wisuda, wiguna. Wicaksana, wiwaha, wisuda, wiguna. Sabanjure gegayuhaning ratu mersudi mrih ayu, hayom, hayem lan hangayani. Tegesipun hangayani menika menawi panjenengan peparing menika sampun ngantos para kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gora kemawon, nanging kedah mapan wonten ing Karang Pradesan minggahing Parden kedah ugi dipun paringi dening nalendranipun kedah rata lan adil. Yo Yai Prabu yo. Wondene ingkang angka 8 junjunganing ratu kedah jejeg adeging praja. Katentremaning kawula sambung mitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung. Nalendra kedah saged ngrukunaken tiyang sak negari. Nalendra kedah saged sambung mitran kaliyan praja sanesipun. Yo, Kresna ngesta kedhawuh. Ingkang pungkasan Nalendra kedah dadarbe kasekten, kesabaran, kawaskitan, kawicaksanan, kapinteran. Kasekten, kesabaran, kawaskitan, kapinteran. Mekaten. Kurang setya apa nata Mandura Prabu Baladewa? Negara sing ora tau ketekan mungsuh ki mung negara Mandura, merga padha lirip karo Baladewa, padha wedi karo Baladewa. Tegese kasekten wis ning astaning pun Kakang. Kula pitados menawi kasekten menika mboten wonten ingkang nglangkungi dhateng Nalendra Mandura, nanging nuwun sewu tasih wonten cacatipun. Cacate nggo napa? Apa kawaskitan? Apa kurang waskita Baladewa? Aku Nalendra ora tate nggunakake permana lair tok, nanging permana jati uga tak gunakake. Lah apa? Arep takon apa? Apa kepinteran? Aku kuwi putra Nalendra Prabu Basudewa. Tur dasare aku pinter, ora ming pinter le dadi ratu. Olah tetanen aku tau tate dadi petani. Aku tau tate ngolah sawah, nggarap tegal. Aku ya kulino. Sing kurang nggo napa? Nuwun sewu, kesabaran. Kesabaran pun Koko Prabu menika kirang. Lah iki, nggon iki pancen aku ora iso tenan. Nggon sabar iki pancen aku ora iso tenan. Mongko sampun dados kondhangipun Nalendra Mandura menika menawi wonten perkawis sekedhik menika lajeng duka-duka mboten kanten-kantenan, malah kathah ingkang panjenengan pulasara awit nuruti dhateng mubal babaling kanepsa. Inggih menapa mboten? Yo. Lah, wiwit sakmenika monggo kula aturi sabar. Dados Nalendra menika kedah jembar penggalihipun. Sabar mergi ngrangkani tiyang kathah. Menawi ngantos paduka menika namung ginakaken mubal babaling gawa nepsu gampil duka. Menika mangke kathah para kawula ingkang sami kisah saking negari Mandura awit adrih kaliyan dukanipun Koko Prabu Mandura. Anggenipun sak mboten saged meper dhateng mubal babaling hawa nepsu. Ngono ya Kresna. Inggih. Ya pancen tenan. Aku anggere krungu swara sing ora kepenak iki. Mak prempeng. Mesti kudu arep muring-muring. Yen perlu karo ketemu karo wonge. Wah unek-unekke. Lah inggih menika ingkang mboten sae kados mekaten menika. Mongko negari menika perkawisipun kathah. Perkawisipun kawula, perkawisipun Nayaka, perkawisipun Punggawa, perkawisipun Praja. Menika kedah dipun rampungi mawi penggalih ingkang sabar. Lah iya. Sampun ngantos lajeng ginakaken cara ingkang kasar, sapa-sapa diunek-unekke, sapa-sapa diunek-unekke. Menika mangke mboten badhe sae kedadosanipun. Lah menika niku. Ingkang bab menika ingkang kula remen, kedahipun Sinuwun Prabu Mandura menika iki kedah wiwit sabar, semeleh, ikhlas. Sampun ngantos ginakaken raos kados mekaten menika. Kathah lho Nayaka Mandura kenging stroke. Mrikipun dukani dening Sinuwun Prabu Mandura. Lah menika ingkang rayi sampun paring dawuh supados panjenengan menika ginakaken raos sabar. Sampun ngantos lajeng ginakaken mubal babaling nepsu. Nek wis kecengkok rembug sithik, ngamuk mriki. Kula niki sing sok ngrangkani niku nganti bingung. Kudu piye lek kula ngrangkani panjenengan? Yo Praguta ya aku ngakoni. Lah mriko
Wiwit dinten menika Nalindra menika ingkang lembah manah, ingkang sabar. Nek ana perkarane kawula, perkarane Nayaka Punggawa ya dirampungi kanthi penggalih ingkang ikhlas, mboten gunake hawa nepsu. Iya nek kowe menenga. Nggih. Praguta wonten jawuh. Wis iki sing ngurus aku wae kowe ora usah melu ngurus. Kula menika kerep sanget dipun dukani. Pripun ngladeni wedang kurang legi ya muring-muring. Pun Kanjeng pripun? Kula niku ngrangkani titianipun Sinuwun Prabu Mandura Kyai Puspadenta niku. Niku ya luput sithik ya during-uring. Sing jeneng telale kan blebet nganggo bludru. Kula blebet nganggo kain biasa ya muring-muring. Prakuta matane ora melek. Kula niku dimatak-matake bendina. Ning rak ya isih sabar to Praguta. Wo, kula niku sabare keliwat. Lah mbok kula niku dinapa-napake nek kalih Sinuwun Prabu Mandura menika kula tresna kok. Mboten ajeng kula lara ati. Ya pripun? Nek ajeng mboten lara ati terus kula medal saking mriki ajeng tumut sinten. Liyane ya nyenyet. Nggih, kalpun kajenge dikeplak kula niku mboten ajeng nesu. Pun aja kok dunek-unekke pun pripun. Iya. Praguta menenga dhisik. Nggih. Yo, Yayi, sabar kuwi angel. Nanging pun Kakang bakal budidaya, gampang diucapake nanging angel yen to nglakoni. Yo janjane tembunge mung sekelimah, sabar. Nanging jebul ora saben wong iso nglakoni rasa sabar. Mula wektu dina iki pun Kakang bakal njajar, ora bakal kesumet hawa nepsu ning pun Kakang, ora bakal murup penggalih pun Kakang yen ana perkara ingkang nyenggol lan magepokan lawan pun Kakang ing Mandura. Ning pun Kakang tuntunen elingna Kresna. Yen pancen pun Kakang arep nesu, si Adi kudu iso dadi banyu supaya nyirep marang geni ingkang mubal ana penggalih pun Kakang ing Mandura. Kresna, kula wonten maring adhawuh Kaka Prabu. Lah kok dadi durung rampung nggone Kakang midhangan sabdane Kyai Prabu Ndarawati. Ingkang dak tampa. Lah kok iki ting jerdul. Iki rapange rak Nala Gareng karo Bagong. Kasinggihan mekaten Kaka Prabu menika panakawaning Pandhawa. Ugi tasih panakawan Paduka piyambak. Nala Gareng kaliyan Bagong. Lho lah iya. Lek kok kaget ora kok perkara anake Semar do tekan kene iki ora. Yen Gareng pancen metu dalan sing bener metu ngarepan. Lah kok Bagong metu mburi iki metu ngendi kuwi? Metu ngendi ta, Gang? Kleru dalane. Ana tulisan kamar ganti wanita ngono. Aku mlebu berjedul mburi. Oh, ngawur ya liwat ngarepan, liwat pendopo. Dijaga ki ora apa-apa anggere kowe ngendika ajeng sowan Sinuwun ngono wis diparingke wong kowe iki elek kaya ngapa iki terkenal. Ah ya. Nala Gareng Padharjo sapraptamu prapta ing Guru Mandura. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring Sambikala bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Pangestuku tampanana. Nuninjah. Kula tampi andadosaken suka marwata suta raos sing manahipun ing abdipun Nala Gareng. Ya, prayoga nuwun mulunggu. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Bagong Padharjo sapraptamu. Ponokawan Bagong Padharjo sapraptamu. Nun inggih Sinuwun Prabu Baladewa nering Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sanata Prabu Baladewa. Ya tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Nala Gareng Padharjo sapraptamu Nala Gareng. Pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya. Tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih. Bagong Padharjo sapraptamu. Pangestunipun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe Gareng Padharjo sapraptamu. Lho. Sinten iki? Aku Bendara Munggar Boruji. Wah, Ndara Sencaki nderekke Sinuwun Kresna. Iya, Nala Gareng. Wong nggih
Wilujeng Gus, bekti kula kunjuk nggih Den. Ya tak tampa pangestuku Tambanana. Nun nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe Bagong Podoarjo sapraptamu. Ndara Sencaki? Iya. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Iya, tak tampa pangestuku Tambanana. Nun nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe Lolo Garing Podoarjo sapraptamu. Mboten paling Ndara Patih Pragota ketok suarane le gumujeng. Iya, slamet kamu Lolo Garing. Pangestunipun Ndara Patih Pragota wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Yo, tak tampa pangestuku Tambanana. Bagong Podoarjo sapraptamu. Ndara Patih Pragota wilujeng bekti kula kunjung ngersanipun Ndara Patih Pragota. Kowe iki ngapa ya? Ngimbangi Pragota kuwi lho. Dheke guyu kok aku ora entuk guyu. Kono kuwi wis ciri khase, kowe iki rasa tok gawe-gawe ora mbrebeki kuping. Caedan. Aku ki wis kaya ngene iki ken biyen Gong. Aku ki sedih ya guyu, nangis ya guyu. Aku ki seneng saya meneh ya guyu. Aja tok tirokke. Slamet tekamu. Pengaturipun Ndara Patih Pragota wilujeng. Bekti kula kunjung nggih. Ya tak tampa. Prayoga nonggon mulunggun. Nun nggih mboten kirang prayogi sowan kula jan sampean niku Patih kok atine ra tau susah. Ya susah ning piye meneh kuwi ciri wanciku ki guyu ngene iki. Mula aku ki ra nek susah dipaido kanca-kancaku. Wong susah aku ya guyu. Mbok dipresake. Men disuntik cangkeme niku. Dengkulmu mlocot ora, kurang ajar. Wong guyu kok cangkeme kon nyuntikke ora. Mungkin ana kelainan sarape? Ya ora kok ya. Jam meneng. Neng kraton kok malah do rembugan. Lho, seneni ora. Ratune gawat iki. Ana wong ngomongan sithik, "Weh, jam meneng." Bubar. Heeh, ngati-ati ora. Iki ki nang kraton, Bagong. Nggih, kula ngertos. Kowe kudu ngerti tatanan. Nggih meng ngladeni Ndara Pragota kok. Kula niku nek weruh piyayi atine seneng niku rasane ya bunga ngoten lho. Lho la iya. Ning rasa melu guyu, rasa melu ndur jagongan kowe karo Pragota. Nek kowe ado jagongan aku tak lengser ke Prabon tak mlebu ning kedaton. Kowe ado jagongan ngene sak penak-penakmu. Menenga. Iki ki nggon gawat. Wong muni pisan kas dukani Koko Prabu. Nggih. Lah menika lho. Nembe mendel kemawon namung ngertos Bagong jagongan kan Patih Pragota kok panjenengan menika duka. Lho, lah iki negaraku. Lah nggih. Sabar saged mboten? Sabar saged mboten? Ratu kudu sabar. Emot to? Ya wis. Kok iya wis tak sabar. Ngono, nggonamu panen apa berarti Pragota? Kacang. Ayo mampir Gong nek kira-kira kepengin kacang ning kari kulite. Emplong dhewe. Meng kari kulit kok ditawake ora. Meneng Gong, ora apa-apa Ndara Baladewa ki saiki sabar kok. Nggih sinuwun nggih. Lah iya wis aja kuwatir mung aku sing ngelekke. Nolo Garing, wonten dawuh? Ana wigati apa sowan ning ngersane ingsun negara Mandura kene? Yen pancen ana wigati matur marang panjenengan ingsun. Paramatur sinuwun Prabu Baladewa, sewu lepat diagung pangaksami. Ya. Namung saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken sembah sumungkemipun Bapak Semar katur Ndara Baladewa. Ya, tak tampa. Pangestuku aturna marang Semar Badranaya. Matur sembah nuwun. Angka kalih simbok ya ngaturke bekti dhateng Ndara Baladewa. Ya, tak tampa. Pangestuku kandhakna karo mbokmu. Oh nggih, ngestaken. Angka 3 kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Wis tak tampa kawit mau. Nggih, matur sembah nuwun. Angka sekawan kula nggih dititipi sembah sungkungipun bojo kula ngatur Ndara Baladewa. Ya tak tampa pangestuku aturna bojomu. Nggih. Ing angka 3 anak kula mbarat nggih ngaturke sembah bekti kula kunjuk.
Katur saipun Ndara Baladewa. Ya, anakmu mbarep ngatur sembah tak tampa. Ing angka sekawan inggih menika RT nggen kula. Niku nggih ngaturke sembah pangabekti ngersanipun Ndara Baladewa. Katur saipun Ndara Baladewa. Ya, tak tampa. Pangestu kandhane karo RT-mu. Koko Prabu, sabar. Sabar saged mboten? Aduh mati aku. Jebul sabar iki angel tenan. Ditampi mboten? Tak tampa, tak tampa. Lah rak ngoten. Lajeng bojone Petruk nggih titip. Sembah bekti ngersanipun Ndara Baladewa. Yo tak tampa. Lajeng bojomu mau titip ora kok? Titip. Bojo kula nggih titip sembah pangabekti konjo. Yo iya tak tampa. Pangestuku kandhakno marang bojomu. Nggih matur sembah nuwun. Kalih penggemar sampean. Nggih menika kawula pedhukuhan nggen kula ora wonten grup PSBD. Apa PSBD? Penggemar setia Baladewa. Ngaturaken sembah pangabekti saha salam. Ya, ya tak tampa, tak tampa. Matur sembah nuwun. Sapa meneh? Sapa meneh? Dirampoke sisan. Koko Prabu, wela, kok masa lali ya? Sapa meneh Garing? Sapa meneh? Dirampoke sisan. Dirampoke sisan. Wong ngampet nesu raine apik. Iso klawu. Klawu dengkulmu mlocot. Sabar sinuwun sabar. Kedamawi kesabaran sampun ngantos nalindra menika dah sabar. Sabar iki ya pancen angel tenan. Wis saiki matura. Matura. Mumpung iki urung jeblok diajaku. Matura kula Garing. Matur sembah sawun tanpa pepindhan. Ing sepisan sowan kula sanesipun Prabu Baladewa menika ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, iya. Wis tak tampa. Nggih. Angka kalih. Ngaturipun Ndara. Bilastunipun kula menika dipun utus bapak. Bapak menika nggadahi gegayuhan inggih menika mbangun pedukuhan. Jare mbangun kayangan reng. Salah. Ibu Wakil Bupati mau sajake ming nampa bisikane sapa-sapa ning jane ngendikane Ibu Wakil Bupati mau mbangun kayangan ning iki tak ganti mbangun pedukuhan. Oh, nah, tak luruskan. Ancas gegayone bapak niku mbangun papan kinarya pepanggihanipun para kawula. Bangun papan kinarya sarasean, bangun papan kinarya nyarasaken raga, tegesipun papan olahraga. Bangun papan pokoke ingkang sagedipun ginakaken menapa kemawon utawi jaman samangke dipun sebut papan serbaguna. Ngaten? Ning kacarita gandeng papan sing ajeng dibangun dening bapak niku papan sing gawat. Nalika semanten diresiki, wit-wit gedhe ditegori kali para masyarakat kabeh. Terus wae werna-werna, watu-watu do disingkirke, lemah sing mendukul dirata, sing jeglong diuruk ngantos dados. Ning nalika semanten bapak niku paring dawuh, pendak-pendak dipasangi molo utawa kayu saka guru sing utama niku mesti rubuh. Pasangi saka guru sing utama mesti rubuh. Terus bapak niku nglakoni semedi kabeh para kawula kendo bali kabeh, terus bapak turu teng papan niku dhewe malam Jumat kliwon nek mboten kleru. Esuk-esuk bapak niku wis tangi terus kula liwat kajeng tuku jenang nggih anak-anak kula diawe reng rene Bagong nggih kowe arep tuku apa to kae sabun arep nggo ngapa? Ayo nggo adus kok dipangan. Kula nggih diceluk karo bapak, kula kali Bagong diceluk. Rene doan. Aku membengi bar nuroni papan kene iki, papan ki arep tak dadekke papan kanggo kebutuhaning para kawula ning kok pendak-pendak tansah rubuh. Lah, aku entuk sasmita. Yen to papan iki bakal iso ngadeg jejeg yen saka gurune
dituwak nganggo wujuding kayu jati ning weton saka Astana Gadamadana. Kayu jati sing gedhe dhewe sing tukul wonten ing Astana Gadamadana. Astana Gadamadana menika pesaranipun para pepundhen darah Mandura. Wonten mriku tukul kayu jati ingkang kacarita duk nalika semanten dipun tandur dening Prabu Rama Wijaya nalika mejang Hastabrata kaliyan Raden Barata sinambi nandur wujuding kayu jati. Ingkang elokipun kayu jati menika setiap utawi kok setiap ta iki. Saben dintenipun saged nuwuhaken ganda wangi mula kaliyan kawula sakiwa tengenipun dipun sebat kayu jati wangi. Lah menika keparingipun bapak badhe dipun suwun. Badhe dipun tegur menawi menapa badhe dipun pindah kinarya saka guru papan panggenanipun wewangunanipun bapak menika anggenipun bangun wonten ing Karang Kadempel. Menggah mekaten atur kula gandeng samangke ingkang gadhahi kawogan Astana Gadamadana menika sinuwun Prabu Mandura keparang kula nyuwun sabda tama saing paduka menawi keparang dipun paringaken ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mboten sebabipun menapa ala tanpa rupa bapak nika ya tau tate labuh tumrap negara Mandura tau tate nglabuhi negara Mandura ning nganti panjenengan nglalekke lelabuhane bapak ming disuwuni kayu jati wangi sing mapan teng Astana Gadamadana kok ora dikeparengake pun wonten gunane bapak niku labu-labet karo sampean sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil nek ming disuwuni pambiyantu kaya ngoten kok ora kepareng maringaken kepareng kula cumadung dawuh menggah dos pundi dawuhipun Ndara Baladewa dipun paringaken menapa mboten kula cumadung dawuh panjenenganipun Sinuwun Prabu Mandura malah ngendikane bapak nek pancen niku disade utawa kudu dituku derek kemawon reginipun pinten mangke kula tak matur ngersanipun bapak supaya saged dipun dal saking Sinuwun Prabu Mandura lajeng bapak ingkang numbas kayu menika kala wau cekap semanten atur kula menawi wonten lepatipun natur ing abdipun Nalagareng nyuwun samudra pangaksami diagung pangaksama kula namung nderekaken apa sing dikendikake bapak upama panjenengan boten kepareng kula aturi paring pangandika nek kepareng kula kali Bagong siap negur kayu jati. Ayo Kang, wis gawa alat to Kang? Wis. Silet. Kayu jati kok negur kayu jati arep pirang taun. Ling gawa ya kangelan kok kowe iki nggo graji kayu semono gedene, kowe kon mikul ya moh. Kabeh dipasrahke aku. Apa ngomong arep kepenak wae. Wis ngenteni Sinuwun Prabu Mandura wae. Pengandikane kepiye ade ming kari manut. Ha iya, ora ngono ndak dhewe ora rampung-rampung perkarane. Ah, jagat Bathara. Ya jagat pangestu ngoro. Yen ngrembug perkara Jatiwangi sing mapan ning Astana Gadamadana, Kresna. Kresna, kula wonten maring adawuh, aku Lilanana. Lilanana tamane wangsulan karo Nalagareng. Inggih, Kakang Prabu namung kula atur enget. Kedah mawi raos sabar kedah mawi raos ikhlas sampun ngantos panjenengan ndukani dhateng Nalagareng. Mangke mindha mboten prayogi kedadosanipun Kakang Prabu. Yo tak nganggo cara sing kepenak supaya Nalagareng gelem nampa marang apa kan dadi pengendikane Ngata Mandura. Nggih, pripun Ndara kula kantun derek. Nalagareng wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Kayu Jatiwangi sing mapan ning Astana Gadamadana kae pancen ditandur dening sawarga Prabu Rama Wijaya Sang Marting Jagat. Selagine Kanjeng Hyang Basukesti wae Kanjeng Rama Prabu Basudewa kabeh ora ana sing wani nyedak kelawan kayu Jatiwangi. Lah kok dadi lanyo-lanyo bapakmu bakal negor wujuding Jatiwangi iki narya sarana wewangunan ana ing Karang Kadempel. Kanthi cara mengkono nadyan tanpa kasengaja bapakmu wis ngina karo Baladewa. Bapakmu wis padha karo ngasorake derajate Baladewa. Mula kang sanga kuwi dina samengko mumpung durung aku nesu, mumpung durung aku duka, kowe bali. Bali yo. Bali pripun? Bali kondo karo bapakmu. Kon golek kayu jati liyane, ngendi-endi pirang-pirang. Aja kayu Jatiwangi. Kae pusaka tumraping negara Mandura. Nuwun sewu. Nyuwun pangapunten gandeng kula dipun weling dening Bapak Gareng. Nek kayu Jatiwangi disuwun ora entuk, kowe kudu meksa.
piye carane Sinun Prabu Mandura supaya lilih penggalihe kowe kudu meksa sebab nek nganti wangunan iki ora dadi aku disin-isin masyarakat Sakarang Kadempel jare arep gawe papan sarasean papan kanggo sak pateponing para kawula sak padukuhan kok ora kelakon mergo rubah-rubuh saka guru sing bakal dinara cagak wewangunan mula kula nyuwun pangapunten nek kula ken bali kula mboten purun nek kula ken wangsul kula mboten purun lho yen kowe ora gelem bali tegese kowe bakal wani karo Nata Mandura iya iya ya ngono apa piye yen kowe ora gelem bali bakal kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa kowe jeneng tangi kanepsonku lho aku lah gawe napa wedharane Kyai Prabu Ndorowati ento dadi ratu kudu sabar kudu ikhlas ning nek ana lelakon kaya ngene iki apa aku kudu sabar apa aku kudu ikhlas kudu rumangsani yen to Semar kuwi derajate ngaceplik Semar ki wong loro saudon telu saurupan Semar ki ming kawula lah aku bakal nyuwun wujuding kayu jati wonten negara Mandura aku ora ngiklasake aku ora nglilakake mbok ampun ngoten to Den mesake bapak nek nganti bapak ora kelakon nek nganti bapak niku mangke disin-isin para kawula sak padukuhan tak panjenengan ya ora mentala ta werukanan kaya ngono mbok saniki pun pripun to wong bapak ya wani nuku lho ya ta pinten sak kibike pinten mengke kula sing ngajeng matur karo bapak ora ketang bapak niku adol poman supaya iso nuruti kekarepane para kawula niku mboten masalah bapak pun ngendika kaya ngoten mula panjenengan ora usah dadak duka niki dirembug kanthi cara perdagangan kula nggih mboten masalah ning ora usah nesu gareng wonten dawuh saiki ngene nggih pripun kowe bali nggih wangsul pripun Baliyo ning omahe bapakmu ombo ngurus Semar kon golek kayu jati sing padha karo Jatiwangi sing bayari Baladewa. Mengko sing menehi Prabaya aku. Krungu ora? Krungu. Wis kowe bali saiki. Nuwun sewu, nek kaya ngoten niku janjane wis kelakon wingi-wingi wong kula niku wis menawarkan diri kok. Nek udu kayu Jatiwangi Mandura piye Pak? Mengko sing bayari aku tak urunan ro Petruk karo Bagong. Ya Kang ya. Heeh. Kowe ngantuk apa kok? Lha muni kok ora serius ki. Heeh, maksude ler-lerane. Neng kraton ki nek neng AC-ne kaya penak kae rasane. Ngaten niku wis matur ngoten niku ning bapak ora keduga lega penggalihe. Nyuwun pangapunten nek kudu kula kudu meksa karo panjenengan. Nek ming diye ijoli kon ditukokke kayu jati wae kula niku wis matur karo kersane bapak. Nek ming ditukokke kayu jati terus bapak gelem wis ora kaya ngenten iki kanane ora bakal mlaku ado-ado tekan negara Mandura ming kepengin njaluk wujuding Jatiwangi menika. Pun ngoten mawon, pun pinten ngoten mawon mangendika pirang yuta utawa pirang puluh yuta mengke kula bayar paling mboten ya saurarane kula niku anake bapak sing paling duwe dhewe kula. Kula nek sampeyan paring pangandikan mene 10 yuta mengke yakin kula cicil. Ampun kuwatir, kula cicil. Sesasi 12.000. Mengko ora rampung ora sedeng kula modar urung lunas. Ngaten nggih. Sing apik mboten saduka. Nek panjenengan duka menika mboten prayoga kedadosanipun, mila dinten sak mangke kula suwun lega-legawaning penggalih Pak Sinun Prabu Mandura supaya maringaken kayu Jatiwangi. Kula wis dadi sumpah kula taunana windanana nek Sinuwun Prabu Mandura dereng kepareng-paring pangandikan kayu jati menika dipun paringaken. Wah, lah mbok ya tekan sesuk bengi kula tetep ajeng teng mriki nek dereng entuk wangsulan. Resmaning jajalan iblis lanang. Tampet-tampet mesuk ora kuat. Nggonku ngamah marang rasaku ingkang semubal babal ora karo-karuan. Ing atase Nata Mandura Prabu Baladewa mung dicecamah karo wujuding kere sing jeneng Gareng. Kowe saiki gelem minggat ora? Kowe gelem bali ora? Ora gelem bali karo ping Baladewa. Apa kelakon kira-kira kowe kuat ngadahi Kiai Nenggara? Iblis banget. Iki piye iki kok mau kaya wong tawa obat? Kowe gelem mari ora? Ora gelem mari tuku 2 botol. Pripun niki wau? Koko Prabu kok kados mekaten Kresna, menengo dhisik. Aku ora butuh mbok kandhani sabar. Aku ora butuh mbok kandhani supaya aku ikhlas. Ning iki perkarane ngembet marang kalandraning kadangmu ing Mandura Prabu Baladewa. Menungso ora tatanan.
sing bakal wani namah asmane Ratamandra ora Wuladewa. Ing atase kuwi kayu jati pusaka kok dijaluk derajate ngaceplek ning Semar mereka bangun wewangunan dadak nganggo kayu jati wangi. Niki ceritane sampean nesu to. Lho. Lah kenapa wis bengok-bengok ini kok? Oke. Ora masalah nek gareng mang wedeni melayu, gareng ora minggat, ora bali. Glanjang nenggala modar cenanang. Sampeyan ya ora tepo-tepo, gareng niku sikile becik mang getak-getak. Melaku iso kaya kelinci. Cekinyang. Nika wacuwene ra jamak-jamak lagi tekan ngarepan nika. Suwele mlaku kok sak penake dhewe. Kowe bali yo kondoro bapakmu. Kondoro bapakmu rasa dadak ngame-ame bab sing ora sak mesine. Iki pusaka, ngerti, kula ngerti. Ki nek ora seru didoli seru arep gleleng wong iki. Kula wis ngerti nek kayu jati wangi niku pusaka niku kula wis ngerti. Sing nandur biyen Sang Prabu Rama Wijaya. Nganti tekan sepriki ora ana wong ngogreh-ogreh merga niku kayu jati pusaka. Bener? Yo, nangge. Lah niki sing buta niku bapak. Sing buta niku bapak. Kula ora arep ngetok-ngetokke lelabuhane bapak. Kula ora arep pamer lelabuhane bapak. Ning sampean kudu eling, jaman sampean didelikke teng Widara Kandang teng Kademangan sapa sing ngomong? Hah? Sapa sing ngomong? Bapak saben dina nang Widara Kandang ngladeni karo sampean janam nom-noman sampean awan nang sawah sore nang Tegal bareng bengi mesti ngejak remi bapak nggih to. Monggo ming dolanan ora nganggo dhuwit ning sampean senenge ra jamak-jamak bapak ngladeni karo sampean ora ngerti wayah pamriye men supaya sampean aja nganti konangan karo sing jeneng Kangsa Dewa. Sinondrawati kemutan mboten? Iya aku kelingan. Nggih. Nom-noman sampean jenenge Kakrasana, niki Narayana. Niki ra tau nang omah wonge. Niki senengane lunga, anggere ana pendhita ampuh disuwitani sesep ngelmune. Nggih ta? Anggere nang pendhita sing digdaya parani sesep ngelmune. Anggere ana niki ya seneng kesenian. Anggere ana wiyaga sing pinter parani sesep ngelmune. Anggere ana sinden sing apik parani ayo tak cocok kowe. Arep muni apa? Njaluk ajar cara sindenan. Sesep ngelmune. Niki kula hafal ku sampean, kula ya hafal karo sampean. Mbaya saniki sithik edhing. Rasa nganggo nesu. Kayu jati kula tegore sampean ngiklaske. Nek ana walate piye? Lho, nek ana walange digusah. Nek ana walate, lho, kowe piye ta iki? Niku malah justru ayo do digoleki. Niku nek direnteng sak renteng 70.000. Budek. Hah? Budek kuwi ya? Sing dingendikake Koko Prabu nek ana walate. Wah, krunguku walange. Wong kok kupinge mulane ora sasok kokean nganggo. Kuwi apa kuwi ngono kabele barang kuwi. Niki no, iya, dicopot. Wah, ya karang ket mau tanggoni headset. Gareng lewe matur kesuwen tak tinggal ngrungokke Nela Karisma. Ah jelek aku ndelok wong ngomong-ngomongan iki males ya aku. Ngoten. Dadi sampean kudu ikhlas, ora sawerna-werna. Kelabuhane bapak jaman semono, nggih mboten sampean kelingan mboten? Kelingan mboten? Nonton adon-adon jago nganti Petruk gendong, sampean gendong Ndara Narayana, meng kepengin cedhak karo gelanggang kawat janget cinencang supaya iso nonton adon-adon rod. Anu sinten niku Surati Mantra karo Bratasena. Aku sampean saniki orang ngelingi labuhane bapak. Aku wis kandha karo kowe. Nek ning walate piye? Bapak wis saguh nyaga walate. Sampean ora usah dadak kuwatir.
Pun saiki nganten mawon, bangane kula ya kokean le mikir males. Ento ora. Kula tegar, kula boyong teng Karang Kadempel. Aku wis ngomong kait mau yen ora bakal tak wenehake. Kuwi pusaka, kuwi wujude wit nanging pusaka. Kuwi tinggalaning sesembahanku mbiyen. Mula sapa wae ora entuk nyaket karo Jatiwangi. Oh ya wis. Ya nek ora entuk ya wis. Nggih pun mboten apa-apa ning kula tak mulih. Mulya, karepku pancen kowe kudu mulih. Ah oke. Ning titenono niki perkara niki tak kandhake Semar. Tak kandhake Semar yakin. Mar. Apa? Ku rasa ditirokke ora. Ya men karangku ndak darani ngapusi e. Semar terus mbegogok teng ngarep omahne. Piye, Bagong? Kowe tak kongkon iso ora, Tole? Ngene, Pak, aku matur karo sampean. Kayu Jatiwangi dikukuhi karo Prabu Baladewa. Ora dikeparengake tok gawa ning Karang Kadempel, malah Prabu Baladewa ora eling kabecikanmu. Ngono, Pak. Prabu Baladewa. Kok krasana. Lah kok dadi aku njaluk kayu jati wae kok ora diwenehake. Kaya ngopo? Tak sawange wujute kok krasana. Terus mriki genteong. Terus ngadeg teng mriki niki sampean lenggah teng mriku. Karepmu piye? Aku ora basa karo kowe ora apa-apa. Tuwa Semar mbangane Baladewa. Lah kok dadi aku mbiyen ki melu nandur mergo aku sing duduk lemahe Sinuwun Rama sing nandur kayu jati kuwi. Mula aku duwe wenang tumraping kayu jati kuwi. Lah kok dadi tak jaluk ora entuk. Baladewa ora pendonang-pendonong. Aku omong tenan karo kowe. Wah, setan iki Bagong kok dadi unek-unekke aku. Karang tak nggo aling-aling areng unek-unekke sampean. Titenono, aku ngamuk nang Mandura. Ayo, sapa sing arepane karo Semar? Kula tak takon. Arepane kok wong kaya ngono nek muni nesu, sapa sing arepane karo Semar? Ngoten. Nika wakile para kawula nika Semar niku eleke kaya ngapa niku masyarakate akeh, genge pirang-pirang. Ngoten. Nika dipilih dadi dukuh Karang Kadempel ki blas ora mbayar sapa-sapa, ora maneh politik. Ngoten. Ming mergo Semar niku apik teng masyarakat. Cedhak karo masyarakat. Mula do dipilih dadi dukuh. Ngoten. Ora kaya dukuh Mandura kene. Pengen dadi dukuh sak wong nyeket. Mula tanda tangan ya 250. Ayo silaka. Ngendi Bagong? Mandura niki. Iki didikane niku napa? Didikanku dengkulmu mlocot kuwi. Lah kok dadi ngonekke aku didikanmu sakarepmu dhewe piye? Pun ngoten mawon paringke mboten ora bakal tak wenehake. Nek mboten maringke tenan asli kula ora tumbak cucukan. Omongke bapak. Kula tak ndelok Kyai Mandura semene sik wani karo bapak sapa? Arep nuwun sewu, adi sampeyan iku titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Ning mak kula takoni, kowe sampean wani karo bapak? Sajeking urip aku ora bakal wani karo Semar. Lho, rungokake. Dara senjaki wantun karo Semar? Ora, Bagong ora bakal wani. Rungokke, niki bendina gelut. Lho, niki niku wonten wong ngelokke Kresna dijotosi. Senenge gelut ora umum. Ning karo Semar wani apa? Ora. Mangkrungu mboten. Pragota wani karo Semar? Oh, modar apa? Wah, Semar iki wong ampuh ora bakal wani. Rungokke. Kowe wani karo Semar yem? Mboten. Niku sing tau disenengi Semar ora wani karo Semar. Kok dadi sampe ajeng wani karo Semar ki nalare piye? Mbok aku ora urusan. Oh, kandhake tenan yakin kok ora gawe-gawe. Koko Prabu. Jebul menapa ing badhe kula aturaken wadene dereng kelampah kula aturaken sampun ndara dasih dados kasunyatan. Gusti, tegese piye? Ing sawet kula matur bilih kula badhe wonten wigatos ing magepokan kalian kawontenan negari Mandura. Nanging panci kula ndedawa wekdal kanthi ngrembak negari menika kala wau awit kula sampun kraos. Bilih pasumpenan ingkang kula lampahi menika badhe kababar dados kasunyatan. Imben sing endi?
Nalika semanten kula menika kadidene nyumpena bilih negari Mandura koncatan datul ya menika koncatan saka guru setunggal. Nanging boten andadosaken doyong datul ya negari Mandura, boten ndadosaken bilih negari Mandura utawi pendhapi menika tumunten badhe rubuh menika boten. Nanging saicalipun inggih menika saka guru setunggal negari Mandura menika malah katon mencorong cayanipun negari Mandura. Mila sareng sowanipun ala gareng nyuwun wujuding jati wangi mapan wonten ing astana Gadamadana menika tumrap kula mbok menawi menika numusing impen kula. Lho. Lah Yai Prabu ora ngendika mau-mau piye? Upama Isana Sasmita kaya mengkono aku ora bakal menging nala gareng, ora bakal menging Bagong. Sartane ora bakal aku gawe kuciwa ati ning Panakawan. Mesti bakal tak penake anti lega-legawaning ati. Nuwun sewu. Gandeng sak mangke sampun kelampah, sak menika ngaten kemawon. Menika mangke menawi ngantos Bagong menika wadul kalian Semar. Monggo kula ngertos watakipun Bagong menika menawi wadul dipun tambah-tambahi. Mesti menika. Mangke menawi ngantos mangke Semar nesu, tumunten Semar duka, ngamuk wonten negari Mandura sinten ing badhe ngendhaken. Waduh, wala iki uduluputipun Kakang tok nanging Siadi uga luput. Merga Siadi ora ngandhakake impen. Sadurunge nala gareng karo Bagong mau teka. Inggih, panci kula sengaja kados mekaten. Kinaryana di kesabaranipun Kakang Prabu Mandura. Wah, jagat Dewa Bathara. Setyaki wonten dawuh. Aku njaluk karo kowe. Tututana Bagong karo nala gareng kanthi tekan negara Mandura ana rembug sing wigati. Nuwun pamunten, mboten wantun Kakang Prabu. Lho kok ora wani iki? Kula ngertos. Nadyan nala gareng Bagong menika namung derajatipun ajeplik menika anakipun Semar. Nanging menawi kula rudha paripeksa, kula ngertos kadigdayanipun gareng kalian Bagong. Siadi Senopati kok wedi karo Panakawan. Sampun ngantos dipun wawas Senopatinipun menawi dipun taker kadigdayanipun kula menika mboten wonten menapa-menapanipun. Pragoto. Heeh, mboten. Lho kok urung karo takon endi? Ah, mesti kan ngoyak Bagong. Wegah terus kapok kula. Tututana rudha paripeksanen. Yen perlu cekelen lho gareng karo Bagong dipeksa kon tekan kene. Emoh. Lho, ora basa malah lho, kula wegah tenan. Sing wengenane perang karo gareng karo Bagong kula niku le isin ora aku. Sepriki dereng ilang. Pate diklekarke duyui. Bagong niku sing kurang ajar. Niki ketau kula wis ngematke Bagong. Bagong niku nek wong ora trima, nika nek nesu niku eleke ra jamak-jamak. Ah, pripun? Ngandel mboten? Panase kaya ngeten kocale. Apane sing panas? Suasananipun. Oh. Piye Kresna? Menawi paduka utusan menika mangke mboten badhe rampung panjenengan piyambak kedah nungka pelajaripun nala gareng kalian Bagong. Ya wis yen kono aku sing bakal ngoyak ning luwih dhisik parapatan iki bakal tak bubarake dhisik. Kula semanggaken paduka Kanjeng Prabu. Siadi aja nekake pun Kakang nungka playuning Bagong karo gareng ning kowe aja dadoh lawan aku. Yen ana tantrimaning gareng karo Bagong mengko Siadi ing kendhake kuwi nggih ngestaken dawuh. Pragoto wonten dawuh. Budhal kang padha sebengsun kundur ngedatun. Lha nggih ngestaken dawuh paramadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lan dawuhna mangganing para kawula sak negara Mandura. Kinen aja padha gawe geger. Lha nggih ngestaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Pragoto. Lha nggih nyuwun pamit madal pasilan.